Iki grup band iki apa tampil Wis merekam iki? wis lah. Penyanyi nih kayak penyanyi. Tindak pundi dengaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur mangke kula tersen alias kebetulan belanjane kata rata kabotan yen purun mas enggal-enggang lenjangi tekan omah mangke kula opahi badhe tindahan neng Semarang mas ditinggal lunga sing orjen bingung dhewe. Wis, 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 wis,